Spesial bersama Revansa Indonesia. Pedang rasane ati hanandang sengit pelian hanyawan aku kowe lapo tresna Mas wong ayu tak jaluk ojo selek tresnan pancene tresno kuwi akeh pacobalan. Revansa Indonesia. arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu nanti akoni Senajan donya ra iso nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mrenggalan kuwasa. Mas kowe sing tak sayang ralino aku kudu Mas mustika ning ati dongaku siji tresno iki abadi. Aduh dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula lapo tresno dadan dadan saking coba tari wangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Revansa Indonesia Sahabat multimedia Mas Ode yo ayo sikat yo. Mas kowe sing tak sayang ralino aku kudu kelangan Mas mustika ning ati dongaku siji tresno iki abadi. Aduh dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula lapo tresno dadan dadan saking coba tari wangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Asik coy. Mas kowe sing tak sayang ralino aku kudu kelangan Mas mustika ning ati dongaku siji
suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji ning asmara kuatno ati kamu anggonku lelampun tresno kandan saking coba tare wangi mateni laine tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji luar biasa. Terima